Suarane fales. Nggih. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Dalu, Mas Percil, bocange. Mas Yuda. Alhamdulillah. Gusti ingkang ngakarya jagat ngeparengaken kula panjenengan saged pinanggih wungon minangkani dawuh timbalan panjenengane Bapak Karyanto saha Ibu Sudarmi mapan wonten Kebonrejo Kepung Kediri mriki kanthi sehat walafiat. Walafiat, alhamdulillah, guyub rukun sedaya para warga Kebonrejo dalu punika makempal dados setunggal, manunggalaken tekad, manunggalaken rasa, bethahe namung mujiaken raos syukur wonten ngersanipun Gusti, paring donga pangestu dumateng konang pinanganten tekalih, mugi anggenipun mangun bebrayan agung, tansah atut runtut rerentengan renggang gula kemepyur pulut, tansah manggih basuki widodo kalis ing sambikala. Kakean omonganmu iki. Lah, kowe ngomong setelung jam iki, kancane kapan nak ngomong? Lah ya kok arah tradisional ambekan barang kok ya iso omong ku lho. Lah, ngono kuwi wong Bang Titil ya Yuda iki Lah, omongane. Tegese wong iki apa, wong iki kan kudu sing ndonga kudu sing apik. Lah, apik-apik ndongane kakean ya Awit mateni. Menapa bocange Bulimbuk dalu punika saestu mapan wonten dalemipun Bapak Karyayam. Eh, Eh, Karya Karyanto, plato ndasmu iku. Apa ya? Karyanto. Karyanto. Lah, Bapak Karyanto ingkang kulaan ayam. Eh, eh, eh. Karyanto sopir iki. Bapak Karyanto sopir, menapa to sejatosipun Bapak Karyanto? Alah, iki malah ndongakne kowe iki, wong aku ki ngomong apa anane iki ning mantenan. Ndongakne iki manten, iki manten kudune piye? Didongakne mugi-mugi tansah pinaringan berkah rahayuning Gusti, Amin. Pikantuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma Amin. Amin. Enggalo pikantuk momongan ingkang putra soleh putri solehah migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Lah, ngono. Tansah atut runtut Oh, ya rentengan. sik enek-eneh to. Renteng-renteng ya sik akeh. Wis jane bakulan Ya mercon kowe lho kok piye melo kowe iki. ndonga kono lho, ndonga kono lho. Ndongakne manten iki mbok sing cepet tur genah. Ekspres. Iya, no, cara paribasan, cara apa ki, sepur ki ndang tekan gone. Ekspres apa-apa kuwi lho. Ndongane iki mung siji cukup, ndang meteng wis. Entek wis. Kuwi tok. Polane manten iki sing digoleki iki turunan. Dadi didongane urip ndang Wis meteng. tau dipisui wong bisu e. Lah, nyapa to kok Lah, dipis? nyapa manten kok didongakno ndang meteng iki lho. Lah, jajal awakmu rabi terus ra meteng-meteng, ngelu no ndasmu. Lho, turunane ra enek Lah, bocah. berarti manten iki sing penting apane? Meteng wis cukup. Ah, ora iso. Lah, nyapa to? Manten kok sing penting meteng. Lho, lah piye to? Manten iki sing penting bolong. Lambemu lho tak tapuk tenan kowe. Lah, kowe gelem rabi karo bojomu terus buntet nah. Ya ora bolong lah, ngomonge kapan? Oh iya ya, penting iki, kabeh iki penting, tapi didongakne iki sing komplit ngono lho, Dik, maksudku Ya ki. ndongaku ya komplit, dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah, pikantuk putra soleh solehah, mugi tansah atut runtut rentengan kakan kakeninan. Alah, iki mane to kowe teko ngawuni-ngani barang lho kowe mesti. Kok Nggih, sing rumangsaku komplit. Lah, kula ngoten niku, Bu Limbuk, dados manten niku apa sing kudu dilakoni, apa sing perlu kudu aja nganti dilakoni. Lah, lah nek awakmu nuturi manten iki nyonto apa? Cara kiasan-kiasan wae gawe apa cara manten? Lah, awakmu apa duwe? Ya duwe to aku. Manten apa kowe iki lho, manten kudune piye, apa duwe kowe? Ya ngerti to aku, manten nuturi manten iki gak usah adoh-adoh. Lah, kok iso ora adoh? Nyonto wae hidangan sing dikek ning meja iki lho. Endi? Kae Mbok. ta? Oh, kae ngarep kae ta? Kae. Jajan ta? Nah, tapi nek kene gung enak kene. Enek no kowe iki ngawur lho, kuwi rawon barang akeh kowe. Panganan jajanan iki kena kanggo nuturi manten. Contone to? Lho, teng jero jajanan niku kan enten Ah. roti. Roti. Roti ana makne. Enten, enten jenang. Terus enten wajik. Terus enten kue bolmu. Bolu. Bolu. Bolu tak tapuk lambemu tenan kowe, malan bolu kok. Lu itu kalau Jakarta lu gue, nek kene mu, goblok. Kue bolmu niku. Lah alah, bolu ora enek ngonoan kuwi, kok ngeyel to bocah iki diomongi. Bolu, lu. Oh, nyapa beli culek matamu lho kok. Lho iya, kok diomongi malah nesu karo kancane jane Kok kocok. Ngandani yo ngandani biasa kue bolu. Lah, ngono lho. Niku kena kanggo contoh manten, rasah ado-ado. Teko pertama mau Roti. Roti. Tegese karo maratuwa sing gemati. Edan. Iki lho. Maratuwa gemati piye, Dek, maksudnya? Tegese nek wis gelem anake iki ya kudu gelem wong tuane. Aja mbedak-mbedakake mban cindhe mban silatan. Ndi wong tuane dhewe, ndi maratuwa dianggep padha. Padha. Awit wong maratuwa ki termasuk salah sawijine wong sing menakne uripmu. Lah, kok iso nyapa menakne urip? Lah, anake mbok pangan ben bengi wi. Oh iya iya. Iya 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 iya. Terus mari Angel ngono. men kandhanane. Mari roti terus Roti. Roti, jenang. Jenang. Tegese manten wedok kudu gelem ngajeni karo sing lanang. Edan, edan, edan. Tegese Awit ngajeni. Sebagai wong lanang ki sebagai kepala rumah tangga, masih to kaya akeh sing wedok, tetapi di dalam rumah tangga laki-laki adalah pemimpin rumah tangga. Rungokno sinden-sinden, aja nanak foto ae. Rungokno. Gaya sinden-sinden. Lah, diomongi ae. Sing lah munggah panggung sing lanang kon gawakno tas dingklik. Lah, kuwi rungokno kuwi. Gaya. Rungokno ya, ya. Ora pareng ngono kuwi. Ya pareng. Dosa ngono kuwi. Mari ngono, mari kuwi apa? Jenang. Jenang. Wajik. Wajik. Utawa wajik. Wajik. Tegese sebagai wong lanang kudu wani jijik, wani jijik. Oh, berarti bendina ngutek-ngutek telek. Piye? Lah, wani jijik lho, Bos. Lah, Tegese roh wong omah-omah kan mesti duwe anak. Ya. So, kalau mangsane ya kudu gelem nyalini popoke. Oh, Ya alah. kudu gelem dulang, tegese wong lanang kudu wani jijik. Wani jijik. Mari wajik terus Bolmu. Bolu. Weh, ngeliram to bocah gitu omongi ae. Bolu. Kowe klera kleru nggo nadem. Lah ya gue isin lah bisa. Bolu, bolu. Tegese sebagai wong urip ning alam donya ki aja nganti mlebu bolongan telu. Edan. Lah iki. Pertama bolongane sapa, Dik? Bolongane mbokmu. Eh, jangkrik. Aku ki takon tenan kok iku rumah aku tak tapuk lambemu Anu, malah. Bolongane maksiat. Maksiat. Tegese wong aja sok kulino mlebu bolongan lawang maksiat. Contone kaya diskotik, Ya ya ya. terus e nggon ngombe-ngombe, Doli. nggone sing wong-wong Iya, iya. wedok-wedok ngono kae. Ya ya ya, roh aku sing roke sakmene terus mlanyi. Masuk, masuk. Roh aku roh. Roh, roh aku. Iji aja mlebu bolongan Bermaksiat. maksiat Bermaksiat. utawa lawange maksiat. Contone lawange siji kuwi mang. Mak kuwi. Sing Nomor nomor loro aja nganti mlebu lawange penjara. Lah nyapa? Dihukum, goblok. Oh iya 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 iya. Ya aku nyapo lho takon barang. Wong kena dihukum tak Ya, takon. tegese wong iku kudu tumindak sing jujur, Lah. aja nalingsir marang tindak kautaman. Artinya wong urip nang alam donya kudu tetek tatak tutuk tanggung jawab, aja nganti uripe keregetan marang jelantah Jelantah kanepson. lah iki lho. Balik jelantah nah iki engko mesti. Lho, Dik. Nomor telu. Nomor telu, wong aja nganti mlebu bolongan utawa lawange rumah sakit. Kok lho nyapa? Tegese sebagai wong iku kudu sehat Wal afiat. wal afiat, mensana in corpore sano, di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Hahaha. Nyapo mbok guyu ku lho. Wong kowe iki negesne nyapo guyu barang ki lho. Maksudnya tak ben Oh, aja nganti mlebu lawang Lawang telu, telu. bolongan telu ning mlebu bolongan telu. Mlebu bolongan telu. Nomor siji, Bolongan telu, bolongan sing kudu dileboni ya kuwi masjid. Masjid. Tempat Tegese ibadah. Tempat ibadah, tegese neng kono dununge panembah marang Gusti Kang Maha Kawasa. Arep wong urip nang alam donya kudu tetek tatak tutuk tanggung jawab, aja nganti uripe keregetan marang jelantahing kanepson. Iya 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 iya. Nomor loro, Kudu mlebu lawange sekolahan, tegese kudu golek ngilmu ngudi pasinon kanggo sangune urip ning alam donya, bebrayan urip ning alam donya supaya tetek tatak tutuk tanggung jawab, aja nganti keregetan marang jelantahing kanepson. Jelantah wis ping telu lho, Bos. Nomor nomor telu kudu mlebu Masjid wis. Masjid wis, sekolahan wis. Sekolahan wis. Terus nomor telu sing terakhir, Mlebu lawange wong tuamu. Omahe dhewe. Omahe dhewe, tegese wong urip itu kudu berbakti karo orang tua, aja nganti wani utawa wedi karo wong tua. Nek wani karo wong kualat kaya jambu mente, ora ketetet tetek tatak. Ah, jelantahe kanepson neh iki. Wis omong nun sewu, Bos. Ah. Lah niku Yuda iki kakean jelantah tuku bimoli. Kowe bocah ku wong manten iki lak contone aku wae. Nek kowe cara manten Aku piye? 5M niku pun cekap lho. 5M. 5M to mol 5. Oh, oh, cowok Pak Sipul. Sipul sapa to? Polisi lho. Lah nyapa kok mbok singkat lho. Lah mol lima iki madat Oh, minum. duduk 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 kuwi. Manten niku kudune mlumah murep mancep mlebu metu. Lah lah iki lho. Omongane iki. Mesti saru-saru aku gak seneng aku. Paling aku harga diriku sebagai dagelan pondok jatuh. Pondok apa? Bersalin kok. Lah lah lah. Pondok itu ireng apa? 5M lho, mlumah murep mancep mlebu metu. Cukup manten iki wis 5 wis cukup wis. Arep dhewe Melumah. Tegese Manten wedok kudu melumah. He miring ya entuk, goblok. Jangkrik. Iki maksudnya manten wedok kudu mlumah ki paribasan njaluk kayane sing lanang, tangane sing wedok kudune Mlumah. mlumah. Lah bojomu ki tangane nek njimu kok ngene. Kayak kiting. Amin. Ya, malah ngamin nih. Dadi wong wedok iki kudune lak njaluk kayane sing lanang, tangane tudu mlumah. Mlumah. Lah nomor loro murep tangane sing lanang kudu murep ngekeki dhuwit iki lho, Dik, dhuwit ra tak pangan dhewe, tak kekne awakmu. Nyoh paribasan pomone aku bose. Mas Kangko. Mas Kangko sampean Garwane. Heeh. Iki aku sing lanang. Iki lho. Eh. Kok iso kaya ngono to? Heh heh heh. Jane banci apa sapa kuwi iso dadi Lah kan kemayu to, Dik. Ya ora feminis. Alah, alah, feminim ora enek. Feminim, Dik. Lah, umpamane aku Mas Kangko Mas mulih. Lha iki lho, nyo iki lho, mandalang mambengi ora tak pangan dhewe tak kena awakmu nyo. Wis jane kena stroke apa piye to? Gue langsung tampanono. Tampan. Nah, iki lho nyo tak. Ndi to Mas gayamu? Iki lho tak kei sakmene nyo, Dik, mung eneke sakmene. Lah Lho. kok mung sakmene? Lah lah lah. Ora enek. Oh diukur iki ora enek. Dikai pira kudune ikhlas. Lah biasane 1 juta terus karek 700 ngono kan yo. Lah kok mung sakmene? Ora enek. Ora enek ngene iki gak enek. Dikai pira wong wedok kudu ikhlas. Ikhlas. Lah wis mlumah murep mancep. Lah dalah iku lho. Sik to akikmu lho jangkrik tak tek ning untu. Ajar tenan. Ning untu tak tek lho. Ya jingan. Masa kurang gede sing gede gampang gawe Eh. Maksude mancep ki atine sing lanang karo atine sing wedok dincepne dadi siji, nak perlu diongkek-ongkek aja nganti cepot. Lah mancepe jeru apa gak? Ya ndelok, lah nyapa dadi takone kuwi. Maksude ki kasih sayang non Kasih sayang. kasih sayang. Kasih sayang. Kalau cinta bisa pudar, tapi kalau kasih sayang tidak mungkin bisa pudar. Apakah arti sebuah cinta? C I N T A ciuman indah namun tetap abadi. Dek. Asik, asik, asik. Masuk. Hidup tanpa cinta. Bagaikan sayur tanpa garam, Cinta tanpa pernikahan, bagaikan rembulan tanpa bintang, cinta tanpa ciuman. Bagaikan Pak Becak gak ISIS no Mas, gak katokan ngene. Lah kok terus ngene, lah kok mong sakmene iki mau terus. Kok rumangsaku. Mari mlumah murep mancap terakhir mlebu. Lah dalah iki lho. Mesti lho iki mesti. Tangan ki. Ah. Aduh. Maksudnya mlebu. Ah. Bacok tenan lho kowe kemalan. Ha. Maksudnya mlebu ki manten lanang karo manten wedok kudune nglebokne pikiran sing positif, aja nganti nglebokne pikiran sing negatif. Contone Mas. Contoh. Umpamane manten lanang metu, oh bojomu lho ngene-ngene, aja percaya sik lak urung roh dhewe. Aja nggugu omonge tangga. Lah, roh dhewe to wong petan-petan ngomongne sapa? Mesti ngomongne to wong wedok-wedok lho biasa. Lah iya bojone anu kalau. Iya ting aku. Karo ngene dhek karo. Lah iya kelo ni kelo iso kaya Masamu, masamu saiki ki lho bojone terus mulai sekolah kaya ngono to. Lah ning warung bareng lho lho rambute klimis, Dik. Lah iya, Salah. mesti ngene iki. Wah, lah ndek ngenane rawonan ning wayangan kok asin koyo ngono rasane. Biasa ngono kuwi. Wong Ya desa. ampun. Eh. Biasa. Tak omong ngono nggone Karyanto lho mentame Jabang Bayu. Iwake cilik-cilik, Dik ya. Ngono kuwi. Rasane. Kuwi ora oleh diomongne. Niku gunem niku mboten asal lagi ngoten to beli. Iya no, iya. Ah, Akhire mlebu terus metu. Ah. Manten lanang karo manten wedok metu nalare. Lah metune bareng po ijen. Ya ndelok lah nyapa. Maksudnya iki ngene lho, ya metu bareng, Dik. Nah. Metu nalare lah iso golek omah dhewe aja melok maratuwa terus. Maratuwa ki deloki setahun rong tahun kayane ora apa-apa lak 5 tahun terus mantene gak nyambut gawe ya ngelu sirahe wong tuwek tak omongi. Lah apene Pak Karyanto wonge tatak. Lah kok iso tatak nun? Beda karo liya-liyane. Mantune Mas sinten? Mantune panjenengane Mas Dedi Dwi Suranto. Mas Dedi iki lho. Pak Karyanto saking senenge duwe mantu Mas Dedi, aku mang wis diomongi. Mosok to, Dik? Ngeten Mas, pokoke niki kula ora ujar, ora kaul, rasah ngenteni sesuk ngenteni somben, bar gawe gletak niki, omah ngarep tak pasrahne. Edan, edan, edan. Ya iki lho wong tuwek tenan Wong iki tuwek ngene iki lho. Anake ya kaya ngene iki. Tanggung jawab karo anak. Sing ndi ya, Dik? Omah ngarep apa? Endi? Lah iki terop iki apa ngono? Lah lah lah. Lah ra dipasrahne ancene nyewa, jangkrik tenan kowe iki. Iki nyewa, lah ra dipasrahne seneni pentungi wong kowe. Ya paling kon ngiwangi mbayari mbok. Oh iya, mbok. Mbok lah ngono.